Lah iki rek. Terakhir penutupan rek aku mari nilai apa jenenge iku? Nasi tempong. Wis entek rek. Kari pedes tok saiki. Genti wedang etape. Angine rek sahdu temen di sini rek mumbul kabeh kodongku sampean. Wangine lho nemen. Diaduk dhisik rek. Takute iki gula iki mengendap ya ngisor ya. Iki panas. Ah, panas. Rempah-rempahne rek iki kayu manis, gula merah, sama ada jahe nih kok iki rasane rek. Kaya ono apa jenenge iku sing panjang kok apa sering. Rasane ngono rek. Rasane men. Jahe sering sama gula merah. Ya apa rek? Iki buat contoh kira enak ya. Dadi lek omah gayo kok ngene enak paling rek. Iki kok tape nih, jenenge wedang tape. Tapene kecut ditambahi kuah manis berempah. Mantap. View-ne iku kolam renang. Wis adem, panas. Mantap. Rasanya mantap jos. Mau enak rek. Enak pol. Wanget temen rek. Mari nang kolam renang kuademen ngombene iki. Mek 5.000 bayangkan. Iki di resto. Di Hotel Arayana Trawas Mojokerto Jawa Timur. Aku tapi iki ngene resto nih rek, ngene cafe nih. Cafe niku jenenge Gria Cafe gitu rek. View nih kolam renang mantap jos.